Lho, Ki. Nyapo iki kok wis besaran ambruk kabeh. Hei, Dirga. Ha. Lah jawamu nyapo kok iso wis besaran kok ketoki kabeh iki lho. Nyapo to kowe iki, Ga? Rungkut. Kowe mau pamit sapa? Lah pamit sapa? Lah kok ora pamit to, Ga? Iki lho tak nggih buah besaran ki, Ga. Kumbara mesti lagi pep ora gareng akeh angkerange. Lah gek nyapo? Kowe iki lho senengane kok ora pamit, kok iso mau emblekne kabeh ki lho jawane nyapo? Lah pamit ya mesti ra oleh. Ya mesti ra oleh to ngawur lek nandur suwi lek ngenteni suwi ben uwah. Enek wae dinge panganan nggih buah kok iki lho Ga ngene iki tak nggih buah lho Ga delok Ga. Iki lho Ga. Lah nyapo kok mau cekleki kabeh mau tebangi iki lho. Nyapo jawamu ki lho kok ora pamit ki lho. Ya Allah, ditinggal coblosan dilu malah besarane diketok